sarta pawunuting ranu bertengkar saning sun dening kanyun manesing ira tuti Petro dun kaya iso ngraga sukma pripun kaya iso ngraga sukma nggih pangestunipun Ndara kula badhe ngrencang Ndara iya syukur Petro nek kowe mabur aja dhuwur-dhuwur dun nek mabur aja dhuwur-dhuwur aja ngungkuli aku ndak kualat nggih mboten aja dhuwur-dhuwur ndak kualat dun aja dhuwur-dhuwur ndak kualat oh nggih dun ora iku karepe dhewe nggih jenenge wong tresna matane yayaan aja dhuwur-dhuwur napa aja dhuwur-dhuwur ya gini aja ngungkuli aku ndak kualat lho kowe nek malati uripmu dhewe ora cetha nek malati ngopo terus lihat langening kalangnya nagar pandamun carotin non lerek kekunang surem sorotetan padang kasor lan pajaring mangatomoro sidam sekaring dawono langgeng ulun pas padaking kang prapta iki kaya titah ulun si Pramadi kawulun muninggi ulun kula ingkang sowan Kalaharjan prapanira nggih awis saking berkah pangestu paduka Pukulun Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur Pukulun ya tak tampa pangagum Permadi ndadekake suka marwatan tias ulun Petruk padha slamet nggih berkah pangedunipun Pukulun wilujeng lampah kula bekti kula katur iya tak tampa bektimu Petruk Bagong padha kanthi Karaharjan kawulun puniki Kang Mas Pukulun ora sampo Kang Mas lah Pukulun Dara Surya ki anake sapa ya putrane Kyai Semar lah iya wong aku kan anak ragile Semar kawulun puniki Kang Mas Pukulun cukup Pukulun rasa kanggo Kang Mas ngelek-eleki ora iya Bagong pangabektimu tak tampa kepenakno lungguh kawula nuwun nana niki pikulan anu pikulun wong senengane kok mrono-mrono Permadi kagiat rasan tias ulun dene jeneng kita Praptana Kayangan Kaca Ngerang Boyono wigati apa kawulun ninggi Pukulun mugian dadosna ing kauningan sowan kula ngabiyantara paduka Pukulun kula namung nedya nyuwara wedhekaken dumadosing
Grahana Surya menika kenging menapa Grahana Surya menika dumadosipun wonten negari Mandaraka pendak 3 dinten sepisan menika paduka Pukulun mengku kajeng menapa Pukulun Permadi kuwi aja kleru tampa yo Ngger kuwi jamak lumrahe kuwi ora Grahana Surya nanging pancen laku jantraning srengenge wektu dene iki kudu mengkono kuwi mau pancen keparinging Bathara kudu mengkono Permadi jeneng ulun ora gawe lelakon kuwi ulun sanget mongko medhinipun menawi Grahana Surya menika wonten petanganipun nggih Pukulun medhine nek Grahana srengenge niku mboten pendak 3 dina pisan urung karuan nek 5 taun pisan niku dadi ngoten niki kok paribasan dina-dina tur sing penting kok mung sakubenge kraton jabane kraton kok mboten lho niki rak ngelak koki kawan kuwi aja nyaru-nyaru wus iki pakaryan ulun aku jantraning srengenge kuwi ya Bathara Surya pokoke sampeyan genep bloko napa mboten nek ora genep bloko tak kandhake bapak lho pun mengki nek bapak nesu tekan mriki aja takon dosa wani napa sampean kaya wong tuwa bosan iki panjenengan pun prasaja mawon lelakon iki pancen iki ana sambung mrapete upamane lakon napa ngoten lho kadenge cethok kadenge gablang dewa kok ngapusi ora darah ditahulun Ngger Permadi yo dene iki jeneng ulun Walaka lawan jeneng Sira Kulup apa to sababe Mandaraka ana Grahana Surya saben 3 dina sepisan iki pancen jeneng ulun ngayomi ngrewangi lawan putraku ya kuwi Surya Putra ya Suryatmaja jalaran Surya Putra ya Suryatmaja putraku tresna lawan putri Mandaraka si Surti Kanthi mula bobote wong tuwa kepengin bakal gawe seneng anak wah bobo kepradah mula Ngger Permadi jeneng ulun mundhut senjata pitulung kelawan jeneng Sira Kulup malah babar pisan dina iki aku njaluk tulung rabekno anak si Surya Putra mekaten Pukulun iya kowe ora urung ngerti to sapa to Surya Putra kuwi sapa Suryatmaja Suryatmaja kuwi kangmasmu Pandhawa kang ketemu tuwa dhewe kang mije saka ibumu Kunti Talibrata dados menahipun petang-petangaken putra panjenengan kang nami sinten Sisur sinten wau Suryatmaja nah nek ngoten nek Kalindara Permadi niku punggilibu siji Rama ya pancen ngono pitu lagene kuwi ya ngerti wae nek piye ta cah iki lambemu menengo kuwi oh nggih dadi kula pun mudeng dong sakniki ngene ya Permadi apa to sababe ibumu si Kunti Talibrata kok nganti mijake putra ya kuwi Suryatmaja ya putraku karana ibumu Dewi Kunti kuwi duweni gegebengan ngelmu ya kuwi ingkang bisa kanggo nyipta ngrawuhake ya kuwi para dewa aji kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan tak bareng maneh aji kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan sing diregem dening ibumu Dewi Kunti Talibrata
yen to kasekten utawa aji mau wis diwatek bisa ngrawuhake jawata sapa sing dicipta. Dari kala semana ibumu si Kunti Taribrata kuwi mau matekaji Yaji Kunta kuwi mau jeneng ulun ingkang den pandeng ulun ingkang den wawas saknalika ulun prapta. Lah mongko nyatane Aji Kunta kasing rasa sabda tunggatan Polawan ora kena kanggo dolanan, ora kena kanggo coban-coban. Ning ketoke ibumu ki ora percaya karo kasektene ngelmu kuwi mau. Lah diwatek wancine para esuk Surya lagi arantak jemedhul saka ibumu matekaji Kunta kasing rasa sabda tunggatan Polawan ulun geger rataban rasane atiku eneng apa iki. Saknalika ulun rawuh marang negara Mandura rikala semana tak takoni kowe duwe karep apa? Duh ulun kula mboten nggadahi kekajengan menapa-menapa. Lah kene ngopo nek pancen ora ndek karep kok kowe matekaji Kunta kasing rasa sabda tunggatan Polawan. Menika namung kula angge nyobul utawi mbuktekaken sepinten pangwaosipun Aji Kunta menika ulun. Wo, lah ora kena jenenge iki maido karo dewa. Yen pancen kowe maido karo dewa dina iki kowe kudu nampa sating dewa. Kowe kelakon gerbini tanpa pulang asmara. Nah, banjur ana untran-untran gegering negara Mandura. Kunti gerbini tanpa duwe ya kuwi garwa tekse durung kuwi neng kowe kakung. Laire pun nang jabang bayi ya kuwi si Suryatmaja kang masmu kuwi mau. Kula kangengku ya ngger Permadi Njata pitulung piyantunen ingkang ngraka apa kowe bakal tega apa kowe tegel karo Kang Masmu Suryatmaja. Mekaten iya wis piye reka dayamu? Ken mongko Kakang Mbok Surti kanthi menika sampun dipun pacangaken kaliyan Kakang Prabu Anagurupati. Siji pesti loro jodho telu wahyu kuwi ana astaning Gusti. Yen pancen Surti kanthi iki pesti jodhone Suryatmaja mesti mengko ana dalane. Wis tumuli kowe bali yo. Perlu golek ana kadangmu Suryatmaja temonana sing kanthi becik-becik yo nggih. Panjen Bagong wong edian tenan. Dudu omahe kok dileboni to. Terus aku kepiye iki?
wajan nggonku jembar temenanan saiki. Maune rada sumpek saiki. Wah, jan jembil. Dan kepenak. Lah iya aku ku nek mlebu mae bago. Engko sikilku ning jero, pates ndodho munggah ning njaba, adem. Kok, takok. Cerewet. Mbok kono sak manggon-manggone. Sak manggon-manggone piye? Nggonmu duduk kono nyok. Ora, ya ada tak itek-itek kowe no. Aja yak-yakan disiki. Senengane rasa kesusu kesusu ya ora ngono kuwi. Dudu mae dileboni kulino. Wah, mejane nggonmu aku longgar piye? Kowe longgar aku. Wis ukurane lho semene iki. Iki akeh kelahiran bae. Wetengku ning jero, dodo munggah ning jaba. Ini ora cukup. Jenengku ya ijo langgon. Padake apa? Pripun den iki? Kula kowe wis ngerti dilungguh lelakon iki. Ayo tut mlaku jantreku. Manjing ana jroning kedaton. Aku kepengin ketemu lawan kakang Mbok Surti Kanthi. Oh ngaten? Iya. Lan aku kepengin bakal nyumupi sing jeneng Suryatmaja. Nggih. Enggak apik-apik nika. Nyatane nggih. Bulat moko. Kudu diadili. Iya, betul. Saya katriya Triyasmara marang risang kadirate ratune wong cakra kembang jaya Jaya kusuma asemringku kakang kula ripaduka pun permadi ingkang sowan kakang Mbok Banuwati. Tobat. Permadi ora nyono yen to lelakonku kaya mengkene Permadi. Jare kowe ngaku mutresno karo aku. Kandha karo aku mboten wonten wanita ingkang kula tresnani kejawen wong paduka kakang Mbok Banuwati. Nanging nyatane tresnani lawan kakang Mbok Surti Kanthi, ya ngono apa ora? Ngaku wae Permadi. Aduh. Nah, itu toh.
ya awanget. Wah, kuwi padha karo lelakonku biyen, Truk. Kowe jaman karo kae ya ngono ya lah karo kae kendi. Tak dondomi lambimu kapok kowe. Mangger rumiyin. Kakang mbok lepat kula menapa dene paduka Kakang Mbok Banuwati. Nglepataken kaliyan kula. Ora susah dadak kowe. Kuwi ora susah kowe dadak. Mikir aku wis ngerti dhewe. Ya to wanci meawan. Kok peteng dedet. Ana grahana surya. Kelitah-kelitih. Nek patung nggone Kakang Mbok Surti kanthi ya ngono apa ora? Ngripeke aku. Alah, lha kelitah-kelitih. Nek kaya aku. Wah, ya ta Truk, urung-urunge wis diuneni kaya ngene wis genah. Bakal iki kok ora metu apa-apa. Ayu duka ngono kuwi wis jan apes meneng wae. Mangkir miyin. Kakang sampun lepataken kaliyan kula mboten gadhahi lepat kaliyan sinten kemawon menapa malih Kakang Mbok Surti kanthi aku ora trimo Permadi yen aku tanding-tandingake aku ora trimo Permadi lho jan persis Truk Anggri ora trimo mulih nang ngene pakku mbokku weh Kakang Mbok samreka ngaten kemawon monggo kula dherekaken nyaketi patengganipun Kakang Mbok Surti kanthi. Arep apa kowe? Ora mung cedhak mrono, kowe ya ingah-ingi. Simbah-simbis. Tinimbang kula menika Kacakra Bawu monggo dipun buktekaken sareng-sareng sinten ingkang lepat. Ayo nek pancen ngono ayo. Udah aku kudu nyumurupi. Aku kudu ngerti. Kaya yatine pijat jobang mawinga-wingon netra kocak ngundarandir tanani rombran nang pindha kembang ora wariban Kakang mbok dipun waspaosaken cobi ingkang lelangan suka wonten taman menika sinten kula menapa sanes apa Pak kok dadi nyolowati temen kok dadi ana wong cakak wong bagus lah mirip kaya kowe to Permadi sapa wonge sing ora kaget sapa wonge sing ora sujono saiki buktekno Permadi kaget cekelen bulat noko kae cekelen Permadi
Kang Mas Suryatmojo. Iya Yayi Sukti kanthi banget panarimaning pun kakang dene siap disumpangati udyastutinipun kakang Tumri Nampalono kanthi bareng pangestu paduka saengga jimat paripit Kang Mas ngantos kapang raos semanah kula paduka boten tumunten rawuh wonten ing Taman Mandaraka. Iya Yayi sing gedhe pangapuran marmanipun kakang rada randhat nggonku ngrawi marang jroning taman iki karo isih ribet nembat pusaraning negara Petha Praya ing wektu kang prayoga marmanipun kakang jenenge daya-daya sabejagong kelawan siadu semanah kula boten wonten ingkang saged kula sengitani kejawi namung paduka Raden Suryatmojo nadyan Kanjeng Rama sampun macangaken kula kaliyan Narendra ngajeng Prabu Purupati nanging kula boten saged kula boten turunang nglampahi kejawi namung paduka Raden Suryaputra. Iya semono Yayi Sukti kanthi prastiyanipun kakang ora bakal mengku garwa yen to morane Mas Sukti kanthi lamun sira dumadi prajurit nganggo wewakon kang sepisan labuk negarane iki kok dadi ana wong bagus ganggu gawe karo aku Mara Dyagi kowe ngaku sapa kang dadi kekasihmu Panengah Pandhawa kekasihku Raden Permati Dananjaya Ratnaka kowe sapa aku kriyang kabur kangenan kendang kebaratan kasihku Raden Suryatmojo Suryaputra bagusmu bagus cakrakmu cakrak nanging bening gamernatan persasat kuwi ngilani dadane wong Mandaraka yen pancen kowe bener becik tumindakmu apa alane yen to kowe sowan marang negara Mandaraka kadhep ana ngersane Sinuwun Prabu Salyapati mbuh ora idep ora ana wong bisa menggak karepane atiku mula Permadi ora susah kowe dadak ngalang-alangi karo aku aja meneh kok mung kowe yen perlu aku keroyoken wong sak negara aku sing bakal ngadili Duratmaka wong sing kaya kuwi